Tapi yang untuk samadhi, dupa kimia berbahaya untuk paru-paru kita. Ini perlu saya jelaskan karena lo yakin jalan-jalan ini seneng semedi, seneng manekung manungku pujo. Tapi nek sing jenengan damel dupa kimia, ngapunten. Ngendikane Rama Lukman wae akhire awake dhewe dadi boros. Umure sik wis ketok tuwek. Titik-titik mengi. Paru-paru kita kena. Lah kula rasa ngapunten, saya tidak promosi. Kula ndamel dupa herbal. Dupa herbal bisa untuk aromaterapi, bisa untuk pengobatan. Kami sudah beberapa kali ada testimoni dari konsumen yang membeli dupa kami, bisa untuk mengobati kanker serviks, kanker mulut rahim. Soalnya kanker serviks ini ku sakit, jenengan masuk duwe bojo ra enak digawe. Lajeng kanker payudara. Saya berpikir untuk membuat dupa herbal niku belajar dari peristiwa Covid kalau wingi. Waktu Covid, kalau dolen teng desa-desa sami bedian. Nggih to ngriki napa nggih? Nah, sing bedian waras. Kenapa? Karena itu adalah dupa herbal. Dupa herbal aromanya itu napa? Asapnya itu bisa menjadi smoke disinfektan, pengobatan. Dupa, asap ini pengobatan melebihi air. Karena asap itu adalah nebul. Ngapunten, ini koyo ingatan kayak mboten jeblok. Berarti apa? Air tidak mampu masuk ke pori-pori, tapi asap mampu. Itu kelebihannya asap, kelebihan dupa untuk pengobatan bisa. Ada kalau ingin panipun tulung agung enten ke kemelun kemenyan. Panitiane kula kandhani Mas, nek sampean duwe judul kemelun kemenyan niku berarti engko tamune jenengan ngobong garu gak oleh. Ngobong cendono gak oleh. Karena kemenyan itu hanya salah satu aroma dupa. Waktu itu panitia belum paham. Dia mengatakan, loh dupa itu bukan bahasa Jawa katanya. Ayo Mas buka sastra Mas. Dupa itu asli bahasa Jawa. Aroma dupa macam-macam. Nek teng mriki nembe panen langsep. Langsep niku kulite jenengan napa manggis nggih, kulite jenengan pepe garing di deplok halus itu jadi dupa. Gambarin kan damel paduka. Nek menawi sodo ngeten nek sebenarnya budaya Cina atau sebenarnya. Dupa tidak harus beli sebenarnya. Tapi kalau untuk dijual kan harus layak pakai apa layak jual. Tapi nek tidak meten griya enggak harus beli. Kathah yang bisa kita gunakan jadi dupa. Kulit langsep, kulit manggis, napa istilahnya kembang-kembangan sing sampun garing, mawar, melati, saged. Nun sewu godhong vanila, mriki enten vanila nggih. Bisa jadi dupa. Godhong jambu bisa. Terus nun sewu kelor bisa. Kula nembe mawon sura kepengker pikantuk pitedah. Kula kapulih damel dupa kelor. Kagem resik. Karena itu kula matur dari sisi karakter dupa itu ada indata, ada antidata. Enten tiang jaranan, mriki wonten sing juragan jaranan wong iki. Enten nggih. Enten tiang main jaranan nek sing diobong niku dupa antidata, masa jungkir wali gak mungkin dadi. Gak percaya buktene, gak percaya. Jaranan bandengan iso dadi yen sing disumet niku dupa indata yang mendatangkan entitas lain. Tapi nek sing disumet antidata mbok jungkir wali ora mungkin dadi. Dan itu menjadi seni joget. Enten aroma harum, aroma wangi. Nah, riyen Mbah Marian niku yang ritual. Lokasi imut simbah kula, bapak kula. Sing disumet biasane menyan kalih kembang. Mawar, pati. Menyan itu aroma wangi. Wangi itu reaktif. Cenderung nyegrak. Tapi nek harum itu sok, lembut.
gunanya berbeda-beda. Banyak orang sing gak ngerti dupa, ning wis donga-donga oh dupa iki makani setan jare. Yo tak marah yo makani setan sampai itu lho aku mari nyumpet dupa sak menteko aku. Lha nek menawi nun sewu mangke enten sing ngersakne dupa herbal monggo. Regane jane nggih mboten larang. Wong setunggal pak niku namung 150, isinipun 24 bungkus, per bungkus isi 10 batang. Engkang los namung 100, isinya 400 gram. Isine pinten to kalau pas dinang ngetang yo. 200 langkung nggih. 20 men kleresan biasane mundhut teng kula niku aroma Dewan Daru kali aroma napa niku? Kemenyan Jawa. Nggih. Niku bab dupa. Kalau niku pangatosake mawon kok jenengan terus tertarik pengen tumas monggo. Utawi jenengan damel piyambak monggo. Ning nek saged ampun ngantos jenengan nek semedi damel dupa kimia. Eman-eman paru-paru jenengan. Ngendak mesakne anak putu ra iso dinjeran mong nggih. Nek paru-parune sakit. Saniki kula kepengin ndongaken Pak Suryanto Sakram nggih. Niki entane dupa niki nggih mboten ana para pun sumet malih. Kados niki wau nun sewu nek cara nggih kula kagem tiyang sedo nu mboten angsal enten kembang kandhilipun. Niki enten kembang kandhilipun. Napa salah mboten? Nek tiyang sing tasik gesang enten kembang kandhilipun. Wilahing Sekar Bawana Langkung. Wilahing Sekar Bawana Langgeng. Wilahing Mastuti Sekar Bawana Langgeng. Duh nini danyang kaki danyang kang baru songkoni beso ringin rejo ringin kembar. Mliginipun Eyang Jaya Sembrono rahayu saking tumaten. Dur para sukma suci dur sukma luhur rahayu saking tumaten. Dur sukma klamrang sapa kasaan rahayu saking tumaten. Dur nini semara bumi kaki semara bumi. Duh Ibu Pertiwi Po Pangkoso rahayu saking tumaten. Kawula nyuwun kanugrahanipun Gusti dipaliripun Gusti pakatipun Gusti kagem para luluran para pukunen kula wonten ing desa ringin kembar mriki mliginipun Eyang Jaya Sembrono lan ugi kagem panjenenganipun Bapak Suryanto Sakram. Menawi dereng dados sukma suci nyiradasaken sukma kang suci. Menawi dereng dados sukma luhur nyiradasaken sukma kang luhur. Menawi dereng dados sukma sampurna jenengan paringi kasampurnan. Duh sukma sejatine Suryanto Sakram. Rilakno keluarga nira. Rilakno anak putu nira. Duh sukma sejatine Suryanto Sakram. Rilakno raganira. Aja sira tunggoni raganira ing kuburan. Raganira wis ra kena kanggo gawe. Aja sira tunggoni. Rilakno raganira. Terusno lakunira. Terusno lampahira. Aja sira kumlebat oning
anak putunira. Terusno lakunira, terusno lampahira manjing ing kasuwargane Gusti. Manunggal mring Gusti yang sukma kawekas. Duh sedulur papat nama Pancari Suryanto Satram. Balio marang asaliro. Sing saka lemah balio nang lemah, sing banyu balio banyu, sing ke angin balio angin, sing geni balio geni. Duh sukma sejatine Suryanto Satram. Terusno lakuniro, terusno lampahiro, rilakno anak putuniro. Terus dulu papat mau Pancari Suryanto Satram. Kakang kawah di hari ketilang tariku seri Suryanto Satram. Sampurno, sampurno kersane Gusti yang sukma kawekas. Sukma sejatine Suryanto Satram. Rilakno anak putuniro, rilakno raganiro, terusno lampahiro, terusno lakuniro. Wilahin sekalipun langgeng. Sampun cekap temu kula mugi sukma sejatine Suryanto Satram neruske lampahiro. Boten nunggoni teng kuburan, boten kliweran teng dalem mriki. Kula kinten cekap ngaten rumiyin atur kawula. Menawi kirang wonten kirang penangane penggali panjenengan kula ngakuni pasami. Menawi wonten kiranging subasita mugi panjenengan tansah paring lumuntur isih dumateng kawula. Kula ingkang tasih nem tansah nyadong dawuh lan nyadong tetuko. Matur nuwun. Rahayu. Makaten dawuh-dawuh saking panjenenganipun Bapa Trima nggih saking paguyuban raket prasaja Malang. Sanget ngaturaken panuwun kenging damel tuntunan utawi pemasukan dumateng para kadang-kadang kasepuhan Jawa kawedher. Para sepuh umur rumiyin ngaturaken Jawa Jawi bener bener pramila kita sami kedah udi piye to bener Jawa. Kula kinten mbok menawi para kadang ingkang badhe ngrasakaken dawuh Pak Tarji Rahayu nyuwun sewu dipuntepangaken Pak. Kula sarjana saking mriki. Babagan Jawi, kathah-kathah Jawi niku istilahipun nek mriki lho Malang pun dangu kula sering sok-sok ngantang barang wonten. Tapi daerah Blitar mriki pancene Jawi niku taksih dipun ngambang. Contonipun lek perkawis petangan-petangan sampun digula wentah dengan Bapak Lukmin, mriki perkawis pengalaman Pak. Lah niki panuwun kula nggih. Panuwun kula. Jenenge wong Jawa niku lek klumpuk ranking ingkang sampun bilih dawuhaken. Pajenipun wong niku kudu ngerti Jawane, lah Jawa niku jenenge Jawi jenenge beneh. Lah nek jenengan
pun ketara benehe. Nilai tanggalan niku kula nilai pun ketara benehe. Dadi Jawa kumpulan ora kenek digoleki duwite. Jadi kudu beneh. Lah sing kula suwun niki tatanan Jawa niku wong mlebu arepe mlebu teng lingkungan mriki Jawa. Tasih Pak, wedi. Wedine pripun? Wedine ngeten, kadung pun di dayoh niku wau, dadi sing pun nak mati di salati mati dianda. Niki sing kula suwun carane wong Jawa niki penanten monggo mungkin dipun mekaraken nek dereng enten monggo padha sinau kumpule ae. Kumpule padha sinau ditata ngoten maksud kula niku. Jadi lek wong Jawa lek ninggal lah niku terus kasampurnaning pripun? Lek wong biyen dereng sangkan dumadi parang. Lek sangkan parane dumadi pasangkan ini asal usule parane dumadi. Lah ini parane urung-urung enten. Dadi menggawe kula wonten sangkan dumadi paran. Lah parane lek pun mboten enten carane sembayang. Carane nyampurnakne. Ngono lho. Cara nyampurnakne niku dibalekne ning gone dhewe-dhewe. Soale pahame dhewe-dhewe lho nek Jawa niku kok kathah. Lah niku mangke empune dilumpukne terus di gula kentang niku sebare dadi wong yang mlebu ning ngeten lho. Lah ngono iki lek pemor dadian terus piye anune kadung kene metu saka A saka B bareng ora nek sing nangani. Lah niku lho. Nanti bingung. Nah, bingung. Maksud kula ngoten niku mengke monggo dirancang balekne asal usule kaya sangkan panane dumadi asale saka awang-awang wong-wong bumi durung dumadi ya bener durung dumadi terus ning jero weteng dereng dumadi terus sedulure niku Jawa jenenge Wah Muka Ari Muka kakang kawan diarani nika mandhape Hardo Pramono minggaing dhateng Hardo Jati minggaing dhateng Guru Jati niku diwangsule dhewe-dhewe ngono maksud kula niku. Terus mungkin sing kula takokne Pak berhubung jenengan rada suwi gaene Jawa Malang niku rada suwi to. Mungkin sing kula takokne siji. Niku tak terusne nggih. Lah niku mengke karo kula niku lak pun ngoten niku lak wong Jawa sing ninggal monggo sing wong Jawa niku mlumpuk ya kaya anu ngoten nika terus nyembayang niku nek padha ngoten maksud kula niku. Jadi jenenge roh sucine sedulure papat kuwi sapa terus balike iki piye sing asal kok geni iki sapa asal kok banyu sapa ngoten maksud kula sing asal pangin sapa mergane lek diturut-turut niku saka niku ilmu sing anu sirolah niku sanes Arab lho sirolah niku lek sing ora nganu sirolah asline iki sirolah sir wong loro dadi dat sirolah datolah sifatolah wujudullah derajatolah kodratolah niku sakjane asline. Lah niku nek terus dipecahne mengke kena tinggi nyampurnakne. Ngoten niku. Pun niku mawon sadaya dawa bengi mengke anu kapan-kapan sing wong tuwa sing istilahé bandolane niku musyawarah terus niku mengke di wehne sing per desa. Perdesa sing enten Jawane desa niku berdasane niku mungkin jalan akhirnya berkembang nek niku mboten dasare mboten king niku peh wangel wedi Mas. Wong mlebu niku wedi. Gak mungkin mudar sing nyelati sapa. Ya, iki lho.
Ya wong Jawa nu carane semedi nggih dhewe-dhewe. Enten sing Hardo Pramono. Ha niku Hardo Mbah mesti Hardo Pramono. Ha niki jenenge Hardo Pramono. Di Hardo Pramono niku loro, Hardo karo Pramono loro. Siji ngompo getih, siji ngompo angin. Sak tompo Mbah pedhot aku. Tapi kula menawa aku seneng biyen Mbah kula. Saniki pun cekapi semanten niki dipecahne benjing lek enten masalah niku mecahne monggo kula tak takon kalih jenengan sing wis dangu. Ya niki lho sing marai pengicuan niku mutmainah amanah supaya alwamah. Ha niku bahasa ya niku lho. Mangkane niku sing kula anu niku kan niku kula tekokne. Ha. Derek kula mboten damel niku pancene. Pak muka, ari muka, tondremu wah muka kawah niku. Kawah niku, wah muka, ari ari-arine niku. Tondro niku sasine sing dingge topo niku. Ya, niku lho. Nek kula Pak kekiatan kula kanca kula sing teng Tulungagung kekuatan niku. Dinapak-napakne mboten napa-napa ya mleksa mlebu masyarakat teng Dimar dedurungane rong. Yo garong ruwone. Dedurungane rong. Sing perkara ampuhe teng mriku niku. Niku lain raden oleh kula. Ya. Niku sing kula damel niku. Dan niku nek terus enten malih nek sing seduluran sing asline jenengan niku mengke saged dipun lebaraken malih sing dulur kekuatan lek perkara dinamukake kawah dhewe niku pun kaya gelane ngare-are pusel marmati niku cara kraton marmati kaya getih sedulure tun barang niku kan pun kraton yen namung cekap wonten mawon bikin sambung. Oke. Nggih sangat ngaturaken panuwun. Saya bengi saya bobot. Mekaten. Mbok menawi wonten ngaten ingkang badhe dawuh Pak Nyoman, monggo. Perlu dijawab napa mboten Pak? Sarsi. Oh nggih monggo. Saya nek Bapak niku ngersane materi yo dadi niku malah pangapunten kula dereng nepangaken nami kula. Kula mboten gadah asma kula. Kula gadahi nami. Nami kula Sutrimo Reksa Budaya. Menawi ijenipun Pak sinten Pak? Pak Sarji. Wah niku ide saya niku. Kula cah nom cetok ngarit seneng niku. Wis sing benggolan-benggolan dilumpukne kula tak ngarit mawon. Dadi cah nom. Nggih. Sanajan nggih niku nek tiyang Jawi ngangsu napa golek banyu pikulan warih, golek geni ate damar. Ingkang dipun tangan Pak Sarji, Pak Sar, nggih Sarji nggih. Menawi sedulur sekawan ingkang basa ajaran Jawi ingkang sak yekti ingkang kula ngertos nggih. Niku setunggal menika Angkara, Ludro, Sukardo, Nimpuno. Niki teng Serat Makutharama. Nah ini problem pun malah apal niku malah. Dan niku nek bab kalender kula wau kula nyuwun pangestune panjenengan sami. Tiap tahun kita terbitkan. Mangke nek bolong mriki ngersakne monggo. Mangke saged dilumpukne pinten ngaten lajeng napa niku nyuwun pangestune. Mula wiwit tahun 2000 ngantos kepengker 2006 apa 26 niki berarti pun 26 tahun. Kita cetak menika minimal 1000 eksemplar. Ketika kula nate rodok cedhek kali bupati, saya cetak itu 3000 eksemplar. Soalnya enten sponsori. Yang 1000 kula sate teng Jawi,
saya uangkan yang 2.000 kalau kan gratis. Konyon pangestune panjenengan muga-muga niku kathah tiyang sing sadar sing purun bantu kula. Dadi mangke niku target kula niku terbit itu paling enggak minimal tuh nggih pun puluhan ewu ngoten lho. Nek wingi namung 1.000 saged mangke minimal 10.000 napa 100.000. Supados napa Jawa itu bener-bener bangkit. Pertanyaannya namun iku wae nggih. Oh, Pak. Angkara. Nggih. Utawi Ludra nggih. Non sewu Ludra rumiyin. Ludra. Iya. Amargi bayi dadi gedhe itu kan nafsune Ludra. Iya. Baru wis remaja kan nembe Angkara. Lajeng nimpuna. Soekarjo rumiyin. Soekarjo nimpuna. Lah teng Serat Makutharama niku ugi diceritaken pripun niki tambah gedhe nggih kersane wong sing dikarjenge Pak Sajiwa. Wonten cariyos Gunawan Wibisana menika pengen mlebu swarga mboten saged. Padahal Gunawan Wibisana niku raja Singgelapura. Duwite akeh. Nek ngomongke dana weweh, lho lah kula jenengan ora apa-apane to musuh raja. Ngomongke kebaikan Gunawan Wibisana itu tangan kanannya Sri Rama. Dono wewe akeh, ngamali akeh, perbuatannya apik, niku mawon pengen mlebu swarga mboten saged. Lah kok enten tiyang sing selese daya niku mung jarine iso apa ngamal akeh iso mlebu swarga. Lho berarti swarga iso dituku no, wong ngamali kudu nggo dhuwit tok. Lah ketika Gunawan Wibisana kepengin mlebu swarga, kedahipun pripun ngampurnane sedulur papat ngomong pancer. Sedulur papat ngomong pancer itu ada 3 hal. Satu material, karena air api dan udara itu material. Kakang Kawadaren itu imaterial. Lajeng ingkang menika wau Ludra Angkara Soekarno Nimpana itu non material. Ini kudu disampurnane sedaya baru bisa masuk surga. Teng surga mboten nafsu, sing duwe nafsu nu raga jenengan. Ngapunten basa kasare niku nek jenengan gak dipanengan gak iso ngaceng ora duwe nafsu. Lah sing rikon mlebet kan sukma. Ngapunten mboten roh. Roh niku basane dayo, basane dhewe sukma. Sing nyuwar niku bisa ana apa bukan? Gunane bisa. Kepingan Serat Makutharama. Gunane bisa no. Pengen mlebu swarga mboten saged. Kedah nyampurnane iki sedulur papat kene. Sak samene disampurnane nembe piyambak saged mlebu swarga. Jalan musuh paham direk niku nggih, tapi dalam paklirane niku pancen nyampurnane sedulur papat. Nggih. Lah papat niku dateng satu gono satu papat gono arah. Nggih. Petang arah bali nyang arah. Nggih. Baliku. Ana niku kan romatur, sedulur papat kan enten 3 oh. Material, imaterial, non material. Niki nek boten disampurnane boten saged mlebet swarga. Kula salah jalan. Kula namung mempelajari ngapunten Yayasan Rakyat Prasaja tidak memiliki ajaran, karena bukan aliran kepercayaan. Kami adalah lembaga pengkajian, pelestarian dan pengembangan budaya Nusantara. Budaya Nusantara saya kaji. Termasuk wayang, di situ ada ilmu psikologi. Banyak non sewu gara-gara ajaran Dayok, wayang itu disesatkan. Bolo kiwa, bolo tengen. Itu penyesatan. Seolah-olah menungso ki dipilah ololan api. Bolo kiwa, bolo tengen. Padahal menungso itu mboten ngoten tok. Banyak terjebak ketika saya tanya. Janoko ini bolo kiwa, bolo tengen. Banyak terjebak jawab apa? Bolo tengen. Padahal non sewu atau ningali lakoni. Ketika lakone Palguna di Janoko iki sak bejat-bejate wong lanang. Sing lanang dipateni, sing wedok karepe ajeng digagahi. Ana wong mboten bejat niku. Kita selama ini terjebak, tersesatkan. Nah, mungkin ketawa-tawa kula sekap ngaten piye. Matur nuwun nek kira nggih ngapunten kula maksud teng panatacara. Monggo Pak Nyoman.
Rahayu. Sagunging para pepundhen, para bini sepuh, Haji sepuh, jaler istri ingkang sami kula hormati, kula mulyakaken sedayanipun. Niki nambahi menawi nggih klungsu-klungsu wonten meludu, mbok menawi wonten guna manfaatipun, guna paedahipun, nek mboten enten paedahipun di sinenggo mboten wonten paedahipun dipun skip kemawon. Niki wonten tiga peristiwa besar yang dianggap bersejarah kagem manungsa niku wonten tiga. Ingkang angka setunggal nggih menika kelahiran. Ingkang angka kalih nggih menika pernikahan. Ingkang angka 3 nggih menika kematian. Jadi 3 peristiwa besar yang dianggap bersejarah kangge manungsa menika nyapa kok dianggap paling bersejarah peristiwa besar amargi peristiwa niku menungso ngalami perubahan. Kelahiran niku dianggap peristiwa besar, dianggap peristiwa bersejarah amargi dalam 3 peristiwa niku menungso ngalami perpindahan. Menungso bayi pindahe kelahiran niku pindahe bayi saka guwa garba utawa kandungan pindah ning alam donya. Lajeng pernikahan pindahe menungso dari hidup sendiri menjadi hidup berkeluarga. Kematian pindahe menungso saka urip ana alam donya pindah ning alam langgeng alam kubur ngoten. Jadi ketiga peristiwa besar sing dianggap bersejarah niki ora dianggap peristiwa bersejarah amargi 3 peristiwa niku menungso ngalami perpindahan. Molakno ungkapan sing sae, ungkapan sing cocok ketiga peristiwa sing berhubungan kali manungsa niki, ucapan yang paling bagus nggih menika selamat menempuh hidup baru. Selamat menempuh hidup baru. Bayi lahir dari gua garba yang alam dunia selamat menempuh hidup baru. Semoga menjadi anak yang suputra, anak yang soleh-solehah, anak sing piguna. Pernikahan pindahe menungso dari hidup sendiri, hidup berkeluarga, ucapan selamat menempuh hidup baru. Semoga samawa, semoga rukun ayem tentrem kaya mimi lan mintuna. Lah kematian pripun? Apa ya selamat menempuh hidup baru nggih? Selamat menempuh hidup baru. Yujah yunah yurah yutun Pak Jo Lekjan. Semoga kamu diterima di sisinya. Dados 3 peristiwa besar niki, peristiwa yang paling bersejarah kanggene menungso niki, kelahiran, pernikahan, kematian.
Molakno wong Jawa lek ngalami 3 peristiwa sing dianggap besar, sing dianggap bersejarah niki mesti dislameti. Bayi jeneng jero kandungan, wong Jawa ora roh nek ngono kuwi slamet apa ora, ben aja diganggu barang halus, ben aja akhire jeneng jero kandungan pun dislameti. Slametane napa teng jero kandungan? Telonan, nggih Bu nggih, telonan. Teking napa jenenge limanan tingkepan. 9 wulan kunjul 10 dina, lahir cenger brol buka gundul geni napa. Lahir brol dislameti neh wong Jawa. Peristiwa besar amargi peristiwa bersejarah. Napa Bu? Brokoan, sepasaran, selapanan, telonan, pitonan, lho. Akeh, mergane niku peristiwa besar, peristiwa bersejarah kanggene menungso. Lajeng nyapa kok dislameti ben slamet umpama perjalanan ning alam donya lahir brol. Banyak cobaan ngantek remaja niku mulane ben slamet, dislameti. Wong Jawa kan ngoten niku. Terus pernikahan. Pernikahan peristiwa besar. Wong Jawa ya dislameti. Bahkan arepe dadi manten, arepe napa mon digoleki dina kados sing di napa bahas kula panjenengan iki. Slametane napa? Mulai metri. Ngoten nggih. Mulai metri. Nyambung tuwuh, nyiram tuwuh. Nyapa ora peristiwa besar, peristiwa bersejarah kanggene manusia dalam hidup di dunia niki dadak dislameti. Paling ora ning niki mungke wong Jawa peristiwa sing besar, peristiwa sing bersejarah mulakno dislameti. Mulakno dina digolekne dina. Dina sing apik, mergane napa? Dadi manten iki lek kepenak ya ora kaya wong barabi, lek kadung sobek, kadung sial ya ora kaya wong rabi. Mulane enek perjalanane wong rabi rontok di tengah jalan. Hancur di tengah jalan, pegatan dan lain sebagainya. Mergane napa? Ngibadah sing paling suwi niku ngibadah rabi. Mulane wong Jawa niki peristiwa besar, mulane ya dislameti ngoten lho. Amen selametan iki Gus Heri. Ngoten niku 3 peristiwa besar. Jadi kelahiran, pernikahan. Niki dereng-derengan niki lajeng ingkang ketiga. Peristiwa besar sing dianggap paling bersejarah ingkang ketiga inggih menika kematian. Mulane wong mati niku pindah saka alam dunya nyang alam baka, nyang alam kubur, alam langgeng. Pindah alam mulakno wong Jawa dislameti mergane napa ora roh nika nasa slamet apa ora. Mulane dislameti napa? Dhisik ngukur keluarga olah-olah dislameti jenenge bujeng ngukur ora kuwi. Cek tambahine napa? 3 dinanan, 7 dinanan. Terus 40-an, 100-an, pendak pisan, pendak pindho akeh men malah 1000 pengeling kok malah akeh men. Nyapa kok malah wis mati wae kok dislameti. Nyapa? Mergane nek ana kuwi ora roh. Pemanek sing iso baling wae pelapuran, wah nek ana iki ndak ada masalah.
kowe bar mati sudah selesai. Cukup ngono, mungkin ora usah wong Jawa ora enek selamatan niku. Nek kono penak asline, ora balik kok. Lah iya. Ning mergo nek kono ki enek sing padha balik penak apa ora? Ora ngerti. Mulane dislameti. Lek nek kono ora slamet, perjalanane ora slamet, ben slamet. Ngono. Mulane akeh. Hitungane dan iku disukani Rama Rumin. Hitungane batang lek blak telung dinanan kok blake hitung dinanan ditung kok pitu lek 40-an ya nomo sarmo lek kowe bar selapan lagi digolekne satusan ya lek satusan niku noro sarmo lek pendapisan no 4 lan padha lek pendak pindho no cek kowe pas diblake ulane padha dinane padha harine padha pasarane padha lek 1000 nonem sarma sinduro dadi sasine mundur loro sinduro niku jadi kalau kelawiti keng peristiwa besar, peristiwa paling bersejarah di zaman itu benar ganjil. Lajeng tentang niku sekedip niku mungkin yang enten napa bulan paidah pun lajeng jan niki sekedip tentang pamukon panjenipun hitung niki kan dimulai hitung-hitungan wayang hitung-hitungan napa manten king mriki nggih king daleme Pak sinten ya Pak Muryani lajeng teng Krisik lajeng teng daleme Rama Lukmin teng daleme Rama Ahmadi Bunda Retno lajeng wonten mriki panjenipun wonten niku babonane hitungan niku pancen teng wuku amargi wonten wuku niku wonten dina satru. Dina satru niku lek dilanggar niku napa gampang tukaran, padu, bengkerengan. Enten dina was niku sial angel. Lajeng dina kubur, lajeng dina wonten wuku niku iso goleki teng mriku kados ingkang niku dendang puputan kala renteng sing bunder-bunder ireng gedhi niku kala renteng. Kala renteng niku minggu pahing Selasa pon minggu pahing Senin pon Selasa wage. Niku dendang puputan. Nggih, kala renteng lek kula mastani. Dadi niku lek diterjang lek ra puput yuswane puput rezekine. Ada ini gampangnya pemikiran. Kan ngoten. Lajeng mas manten kang dipun aturi kados Rama Lukmin kula wau. Lek kula ndamel tangan jane sing elingan. Sinto teng tengah, sinto landhep mungkin kurandil tolu niki dene was manten, was betul. Lajeng gumbrek. Dadi lajeng wari galit, wari gagung, julung wangi, sungsang galungan niki was betul. Lajeng langkir medang berlangkir apa lali? Langkir mondosiyo, julung wangi kok lali malah enek. Langkir mondosiyo julung wujud pahang purwelut mrake purwelut niki dadi wuku sing mubeng niki lek sing manggen wonten tengah niku Senen pas kubure Senen niki pas kubure Selasa niki pas kubure Rebo sing manggen wonten niki was butul niki Setu kalih minggu. Mulane diarani was butul niki mriku Setu kalih minggu sing manggen wonten niki Jumat, sing tengah niku Kemis. Jeneng niku. Lajeng pancen nek hitungan mboten damel
wuku ya kurang mantep kangge kula panjenengan ingkang sampun nggunakne pawuka ning enten napa tiyang niki enten fatal niki kula menduplikasi kagungan tiyang niki damel tambahan ngomong hitung-hitungan kula jenengan kula damel niki enten sing gawe ning ngeten iki damel tambah wawasan, tambah pengalaman. Niki pomo perjalanan menghitung niku enek 10 apa enek 15 niki ditambahne dadi 11. Niki dihitung 1 2 3 4 5. Jadi sak menten niki 30 hari. Sing teng pojokan niki enek gambare tanggal niki bulan. Berarti niki tanggal 1. Tanggal 1 mulakno piye nek golek kula panjenengan kudu iso goleki tanggal 1 Jawa. Iki kudu iso goleki tanggal 1 Jawa, mergane tanggal 1 Jawa niku manggane mboten mesti padha karo asopon, mboten padha karo pemerintah. Jadi harus tahu nih, harus di luar kepala. Nih. Jadi sing niki taliwangke. Dadi lek 1 2 3 lek pentol niki enek andeng-andenge ra leleke sing kosong mboten enten bunderane niki dinane apik ning rezekine ra enek. Lek pentol 4 niki dawuhe rezekine akeh. Iki akeh lek sing pentol 2 ireng niki anake akeh. Rezekine akeh ngoten. Ngoten niku sing kula pelajari ning niki dadi pomo golek ning dina wis diitung nitik jajalah kita tak cocok nih ben luwih mantep aikul mantep ya diitung ngeten utawa apa dalam tambahan wawasan kudu wawasan luas ngeten apik mawon nah nggih iki dalam tambahan nggih berarti ning niki tak sini sampe tiyang niku kula pasang terasa niki jadi niki napa pasti didamel. Saniki pujonggone ya jek dadi pujangga di betul mriko ya. Ning niki sing didamel ki ambake nek kagem kula namung damel tambahan. Jadi kudu ngerti tanggal 1 kapan, tanggalan Jawa niku kapan. Dan iki enten tanggal lagi. Lajeng kalau kudu iso tanggal 1. Ana ning wae anu kalender kula wau ora iki enek napa bahas masalah kalender niki kula alhamdulillah kula ndamel ore-orean. Ore-orean kula sing kula niki sarene poso. Sarene bulan poso, posone kae Kemis Pahing tanggal 19 nggih. Tanggal 19 Februari. Benjing tanggal lek tahun 2026. Lek tahun 2027 benjing Februari tanggal 9 niku posone. Terus medun tahun 2034 benjing tiba November tanggal 13 niku poso. Tanggal tahun 35 benjing posone November tanggal 1 wis medun ngantek tahun Jul 40 benjing Agustus tanggal 7 ben medun-medune benjing tahun 2049 posone Juni tanggal 3 mau medun-medune tahun 54 benjing Agustus tanggal 10 nek gowo catatan iso mboten ana ilmune lha nek dadi pomo kula nek tanggal 35 sapare pira sawal suro besar suro insyaallah roh nggih kudu ngerti
ngertos niki. Dadi wong-wong ngoten lek wong Jawa niki aja napa patokan napa. Dadi pomo lha iki enek wong kon golekne dina arep nanggap percil, antri percil 3 tahun. Terus 3 tahun wis golek dina. Lah iki tanggal 3 tahun kas dina sing sae ngopo? Ra iso. Ya berat ya Pak Heri ya. Berat. Dereng tuwa niku. Dereng tuwa berarti. Jadi gini pula Pak Bu. Jadi kaitan wong sak pintere wong Jawa niku pun duwe ira-ira. Jadi pakem utawi tanggal sing dereng dicetak mawon wong Jawa wis iso mangertosi saking pintere nenek moyang kula, datuk panjenengan, bapak kula, bapak panjenengan. Mulane aja isin dadi wong Jawa, aja minder dadi wong Jawa. Wong Jawa malah peradaban sing paling tuwa. Ngoten nggih. Mugi konten dina paedahipun wonten lepat nyuwun pangapunten. Rahayu. Matur nuwun Pak. Langsung Mas Pak. Rahayu. Saking sedayaning pewarah kawawi yektosipun magepokan kaliyan kados pundi kula panjenengan sami nurekaken dinten menika pranyata magepokan kaliyan 3 peristiwa yang sangat besar bagi setiap individu. Lahir, manten, mati. Ngantos proses balike raga Indra Seweton lajeng ngantos dumugi sampurnaning jasad menika nadyan ora ketara padha karo rikala isih ana jero weten. Di pramila menika manggawe wong Jawa ora ada dasar datang tulisan garing yang ada dasar tulisan kanvas saben-saben tiyang kagungan peristiwa piyambak-piyambak pramila putra wayah kala mangsa teksih kapan wektune dinane napa wiyosane bapak ae dan lain sebagainya. Bapak Ibu saudara kula sedaya magepokan kaliyan kados kala wau balik nih datang tatanan budi bali Jawa menika sumangga kita wiwiti saking kadiri ingkang wekton ingkang yektosipun saking diri pribadi napa wonten Jawa menika nyata tur utama nyatane napa wonten ingkang kasat mata wonten ingkang pangkasat mata. Monggo samubarang lampah menika dipun kandhani kanthi ingkang wonten boten kasat mata menika niat dalam ingkang menika kedah satu garis. Lah ingkang kasat mata menika kados panuwunan dipun patrapi. Patrap sampun jelas sampun dipun ucapi. Terus niat tekad patrap panutan menika kedah satu garis. Niki pilih saged satu garis. Mugi alam Gusti ingsun lanting rendah menjadi ingsun mesti bakal
nyebatan niku pramila saking menika kula wau uga rampen ingkang dipun dawuhaken menika kanthi Rama mrih saged sampurna uripe ya sampurna atine. Pramila kedah semerep pranataning wiji dan dumugi pranataning ati magepokan kalian sistem ingkang sampun dipun usulaken dening panjenenganipun Bapak Sarji Kawau menika nggih alon-alon nggih kita cobi awit menika tasih kebiaring zaman menika tasih ego sentral, ego golongan, ego sektoral menika tasih muncul. Mugi enggal ego menika manunggal saged nuwuhaken pasarujukan kados pundi pangruptining dharma ngantos dumugi pangruptine layon. Pramila menika perlu taktis saha strategi konsep. Kalau ini kula sampun nyuwun dhateng Ketua Umum HPK, Ketua Umum PKUK, dan Ketua Umum MLKI untuk nyapu manunggal dadi siji kumpulno para ahli-ahli ayo gawe konsep kita berjuang untuk mengembalikan budaya dan peradaban kita yang sekarang jajah termasuk betungan ingkang sampun dipun kuasai dening leluhur awake dhewe disingkirne sakniki wonten daya sing menguasai betungan menika nggih. Pramila monggo sakedi nggih najan to mongso akeh kalau mongso sing rawuh sithik nanging menika perjalanan boten salah kalau ing panggale kita tetap berupaya semaksimal mungkin untuk kembalinya tatanan budi dan kembalinya Jawa. Jawa bukan berarti Jawa suku, tapi Jawa yang mengandung pengertian mencapai pengertian dan mencapai kesadaran tingkat tinggi. Kula kinten makaten nggih samale niat tekad tanggung jawab kita hukumi saben bakti kita. Tuhan tidak akan membedakan bagaimana cara kita mengerti, bagaimana wujud kita mengerti, bagaimana bahasa kita berbunyi, tetapi ingsun yang sejati tetap akan melihat bagaimana cara berbakti, keikhlasan, kerelaan kita berbakti pada Tuhan, pada alam ini. Kula kinten makaten menika minangka kangge panutuping adicara ing pangajap pisan mugi para kadang tansah entuk kawujudan anggenipun bukti jumbo dalam papan lan kabisanipun ingkang napa kalih asal suwung Bali Nasuwung. Mugi lampahipun Bapak Suryanto nuju kasuwargan jati nagari wonten Budo putra ingkang dipun tinggal Surya saged priyosipun nerusaken gegayuhanipun para leluhur ingkang dereng saya. Makaten lajengipun bibar menika mangke Bapak Adi memangkani sesuai saking pirukunan matur nuwun sanget awit sampun asal pakurmatan ingkang
bilih anjenipun sowan wonten papan parengan mriki wonten akrab manisat ingkang kirang berdikrama kula ingkang kadita nyuwunaken pangatur kaliyan para kadang kita mengkaji kanthi kanthi Pak Bejo kerjane wong kang lali isih bejo wong kang eling ento lan padha Erlino pangestu sadurunge buyumu Erlino buyumu sadurunge pangestu dadi ora apa-apa kanggo iku dudu kekoyan lan becik wekasan sajilo kegayuan kan mau becik wekasan yang kepengen tutup kudu belum Rahayu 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 Swakun Dumati Antu Akang Mulian Mak Minakena Mul maka tersatu semua saking para pujen para kadang mugi dados kekebetulan para kadang sami Gua menawi wonten kata-kata ingkang badhe tresnaken nyuwun pirsa wonten wekdal sawetawis Poso-poso menekan lho opo. Pak Mulyani kula menawa Monggo, Kamur. to iki Pak Mulyani Duduk aja. Maju mriki. Maju tadi. Di syuting deket ketinggal. Tadi madang maju di syuting. Kula badhe nyuwun mangertos kula wau dipun sebataken wonten duka dengan tunggal kalian ingkang dunya. Nah, menawi kita kepingin damel duka dengan tunggal ingkang wonten sak wontenipun video misalipun kula gadah melatih gadah nama menika dos pundi caranipun damel kegile Nyantai mana poso. Lho ape Pak? Nyantai sampai ning rumah ngaco iki ya monggo. kula menawi wonten dawuh saking manjenipun Aku ikut bapak gawe nak. Rumot ngono. Nggih, matur nuwun. Jadi kalau ngomong yang wis di Pak sinten? Pak Mulyani. Sakniki kula mangsuli menapa ingkang dados pitaken Pak Mulyani. Kula pamur mulo niku bangsa kali kula. Iki wong-wong kuwi mulai kok ini do lali kabeh. Sing dirungokne lali. Lah jawaban pangkat kok sederhana. Yen jenengan supe, yen jenengan lali, dugi griya, buka HP, buka YouTube, ketik Raket Prasaja TV. Mengke kados Pak Nyuman soal sampean nggih, kan video kula sudah saya bahas 5 tahun yang lalu. Teng jero kandungan selamatan ping 8. Niku kula bahas mboten. Napa mawon virusne pripun? Lahir selamatan ping 8. Sedo nggih ping 8. Terus soal kalender nggih kula bahas tadi nek jenengan supe rasa bingung. Sampai rumah buka HP, buka YouTube, ketik Raket Prasaja TV. Raket TV. Nek bocornya jane Raket Prasaja, ning tulisannya Raket Prasaja TV. Nah, kaping kalih Dicaling tarung berarti. kaping kalih niki nun sewu yang jenengan purun. Kami masih ada sisa kalender tahun ini. Masih berlaku poso lajeng Sawal. Wisoko utawi Sawal, Selo Besar Suro masih berlaku 5 bulan.
Niki sing rawuh niki yen kersa kula gratisi. Purun. Lah, yen purun jenengan daftar mangke salah setunggal tiyang kedah tindak teng gubuk kula. Wait. Oh niki siapa Pak Adi? Bukan rumah siapa? Niki supire ora niki supire. Kalau gratisi. Saking nanti ya. Nggih. Dadi cekap setunggal tiyang tapi nek jenengan tindak niku sedaya kula nggih nemen. Pak kula nggih matur ten nomor ming menawi bola-bola niku kersa. Kula nggih purun kok kanggonan. Kanggonan. Sanasian. Sanggar kula mbok menawi piantun 50 pun kula sedeng ya aja. Versi 10 iki bisa njopo iki. Ini wonge swidak. Ya kula kan betok. Niki orang saya pun wau ramon men. Lajeng napa niku Pak Muryani. Carane pripun damel dupa herbal. Jadi sederhana wae kula pun matur. Niki sakniki nembe panen apa? Langsep ya wis. Isine dikira paham dan kulit ini di PP. Langsep lajeng napa kumanggi saged nggih. Di PP garing terus dijeplok. Kembang disami di PP garing dijeplok. Kan ajur. Yang riyen kan boten damel sodonge dan damel padupan. Nggih pokoke mawone mangan terus yuria pen ini mau ganti dupo kok, dan serbuk. Nah, mana jenengan ritual teng pundi lumado wadahnya plastik. Sebenarnya tempat dupani pun sakit. Niku herbal, murah meriah gak satu ku. Tapi nek jenengan ngersane tunggas kata sama lu lo siap niku teng bagasi mobil ya kan. Ada 14 aroma saya punya. Kemenyan Jawa, kemenyan Garu, kemenyan Madu, lajeng Garu, Cendono, Mawar, Melati, Kembang Setaman, Kembang Telon, Kelor, Vanila, Dewa Garu, Mahadewa Garu. Ada 14 aroma. Karena aroma itu karakter menang katanya. Ibu tuh hebat. Ngesane tugas monggo, ngesane damel piyambak monggo. Karena niat utama saya sebenarnya bukan sekedar cari duit. Ini kepingin supados bolo-bolo sing seneng semedi, sing seneng ritual paru-paru sehat. Ya tujuan kalau duit ya mboten ngomong kita rahasia mboten wae. Aku mbak soten kula mawon sakjane. Rahasia bener. Nun saya niku jane enten pitakakipun Pak Sarji sing dereng kula jawab. Pak pitakakipun nek wong-wong niku pengen mlebu gitu. Wedine nek bar sing do bar ninggal engko sing gak sing nyembahyang wedi. Nah, niki perlu dijawab mboten? Perlu. Nek perlu kalau jawab nek mboten nggih mboten jawab. Perlu. Niki relax mawon. Nggih. Relax mawon. Ngapunten Pak Sarji pun jenengan anu kula napa isipun nggih kok utake manusa terbatas dari kelalen. Menawi miturut kula ya. Selama niki oleh sales-sales ajaran Dayo kita tuh digiring mindsetnya ngonek mati jadi penghuni kuburan, jadi jumiti kuburan. Ngenteni zaman pengadilan. Karena kita mulai hidup itu digiring mindset seperti itu, akhirnya apa? Ketika kita meninggal dunia, ya, akhirnya semua sejati kita tuh terbawa. Ngenteni teng kuburan. Mulakno sana jenengan taruhlah wong bodoh ora ngerti spiritual, dan mlebu kuburan mesti merinding. Soalnya apa benturan energi. Energi yang dalam tubuh kita dengan energi ini sing ngenteni teng kuburan wae. Nah, ketika saudara kita, keluarga kita meninggal, lelun maning nasihat ngeten. Mengko tiba wektune napa sesingitan pemandangan. Zaman sakniki nek jenengan kendel ya monggo. Sing penting duwe dirukunan. KTP negatif monggo. Tapi kalau menurut saya, menurut kami, ketika kita agama itu dilembagakan, itu menjadi dogma. Dogma itu mematikan alam.
Sehingga kalau kita kembali ke ajaran leluhur itu sebenarnya tidak perlu kita lembagakan di KTP. Adalah kesadaran. Sementara saat ini kita dipaksa oleh pemerintah dengan peraturan pemerintah nomor 1 tahun 66 yang berbunyi apa? Setiap warga negara Indonesia harus memeluk agama yang diakui oleh pemerintah. Kita terjebak di situ. Betul. Ya. Maka ngapunten walaupun gamanipun kula niki wis napa ya belajar Jawa mulai 95. Padahal kula niku ngapunten kula niku gedene teng luar Jawa. Kula wangsul teng Jawi niku tahun 92 akhir, Pak. Saya keliling Nusantara. Saya belajar Jawa karena ketika saya keliling Nusantara itu ternyata saya tidak menemukan ajaran sehebat ajaran Jawa. Sangat universal. Nah, karena kita sesingkatan kepadangan, jangan boten sah mempermasalahkan engko disumbahi sapa ora. Sing jelas dia wis mati niku masuk digubak kali yo menengahi. Gak mungkin sing mau mati bengok-bengok aja digubak kali. Ngikuti arus saja. Nanging ning kula jenengan tak tentune mboten tego. Kados niki Pak Adi. Mosok jenengan tego nek bapak jenengan dadi comite kuburan enten kuburan. Padahal bapak jenengan sudah hidup mak ajaran Dayak, nek mati bakane teng kuburan. Nah, jawabanipun pripun? Diwontenke namine tradisi ritual penyempurnaan sukma. Nonton YouTube kula wonten saged mangke musika. Ritual penyempurnaan sukma dipun sampurnani. Wonten uga rampinipun. Uga rampe yang saya tanyakan di YouTube itu sudah saya pelajari, saya rangkum. Bahkan ketika saya pergi ke Nun Sewu Jawa Barat, ternyata ada kesamaan-kesamaan. Salah satunya pedoman wong Jawa ngendika ngeten digambarin yang kurungane manuk jebal ya manuke mabur. Sehingga salah satu ritual penyempurnaan sukma niki syaratnya kedah wonten peksi. Peksine pinten yang saged sejumlah usia. Pak Suryanto sedo umur pinten? 93. Peksinipun yang saged 93. Yang boten saged wong duwite akeh. Kula biasanipun ginane peksi perkutut kula. Nek kepepet ra duit. Nek sewu murah apa? Sing murah nopo, Pak? Emprit niku mari ngomong lho. Oh, ngomong. Ini menawa second. Emprit niku mak burung hama lho. Mosok ajun nyebar ngomong jenengan. Perkutut ki mirah. Kula biasane ngapunten, kula pun langganan pedagang perkutut soalé kula pun sering bahkan pengenane kula nate diundang teng Aceh ritual penyempurnaan sukma. Piyambake prinsip ngeten, lho bapakku wis ngedekne aku ninggali warisan. Piro seragate ritual penyempurnaan sukma. Kula kali Mas Puji niku admin kula mriku. Dibiayai. Bapakku wis ngedekne aku ninggali warisan. Piro seragate diangkat. Tapi nek kepepet ora enek tenan. Peksine cukup gansal. Yen peksine gansal ora gate paling boten namung 750 cukup. Yen perkawis wilu jenengan niku urusan jenengan kali tangga. Niku siji desa siji cara. Kula mboten nate ngudek niku soalé siji desa. Sing penting ritual penyempurnaan sukma niku yang dijamin sederhana sekali 750.000 cukup. Niku solusinipun Pak Sarji. Perkara sedone mangke disumbahyang kok ora terserah. Ning kagem kula njenengan sing tasih gesang supados benjing sampurna nggih napa belajar sampeyan urip lan mati. Belajar nglakoni mati sakjroning urip. Supados menawa yen besok robo wis gak kena digawe. Uripe dhewe ngerti nang diparani. Manggal mring sang maha urip. Tapi ngatur rumiyin nek kirang jelas memangnya nek ningali YouTube kula mawon. Matur nuwun nek telepatipun atur nyuwun bahasa. Langsung. Nuwun sewu, iki kula badhe sanget
Karena kula niki terus terang mawon belajar sing ingkang kula mangertosi adalah babagan sekar niki wau. Sing kula mangertosi babagan sekar niku ingkang kula ngaten mahalaja bakal niku mahalatikal kawitan hasil wuruning bumi. Dan masalah kembang telur niku khususipun nawuri Gusti ingkang maha kuwasa kang mateng. Nek leluhur niku kok Bapak ngendikan niku kok koten boten wonten kathahipun niku kula nyuwun sangat dilaksanakan. Mboten kang kula matur namung makaten kalau kula niki terus terang kula tiyang awal. Kula nggih mantane tiyang awal saiki kula mantane maling, mantane bajingan, mantane sembarang nek kula abdi gandrong men kula buka mawon barang mboten. Oh mabuk iki saiki. Mboten mabuk. Nek kula pemantan ngoten lho. Kula mantane tiyang elek, kula niki sir belajar sing sae itu ingkang sae mboten. Babagan sekar niku kula kok kirang pono kirang paham. Mboten liwat tangga secara langsung nih. Langsung. Punten Pak Adi, kula wonten kula matur. Niki nek cara ngen kula kagem tiyang sedo niku mboten ten kandele. Tapi niki napa salah mboten? Kula mboten mestani salah. Napa ngaten nek kembang telon niku nek sopine niku. Nggih, sak kertas kula nggih nek kembang telon niku urip mawar merah. Nggih. Lajeng nek tiyang sedo niki kenapa? Lajeng mlathi petang. Napa kok kedah mawar merah mlathi putih? Niku tes abang saka biang, tes putih saka koko. Kedah disampurnane ndamel kembang kenapa? Lha sing tiyang jaranan apal nek ndadi mriki kembang kenapa? Kenapa? Karena kenapa niku saged dadi jalaran tran. Nah, jenengan tiap jalan pun ngertos kok malahan Kalau belajar tak sih, aku elek-elek wong mesti belajar apik mung pripot aja. Niki menawi tiyang pun sedo niku mawar merah kenapa mlathi putih. Mawar merah tes abang saka biang, tes putih saka koko. Kejawi mawar merah dan putih menika energi negatif dan tidak positif dinetralkan, ditranskan dengan kenapa. Nah, nek kantil niku kagem tiyang sing tasik gesang. Kandil niku namine wis kantil. Kantil niku kirata basa niku. Nggih. Amargi menapa kirata basa saged nanging pancen energi dari kembang kantil itu energi penarik. Oh, penarik dong. Ya mergo jenenge kantil, ngen kantil. Lah lulure niku mestani kantil kan piye ten maksude to. Boten mungkin jenenge mesti. boten karepe ten maksude ngeten lho. Pengajian katakan Udah kantil. Katakan bodongnya dan katakan. Padahal iki non sewu kedahipun lelure dhewe niku kedahipun sampurna. Kembang kenapa? Ampun kantil terus mangke dibeteng niki mawon mesakne. Nah iki nyape bocah aja nganti kantil. Nyape kan kudu pisah, ora kantil kang kantil ae ngomong. Bocah pripun. Kantil bocah Nggih. Sampun nggih. kantil. Monggo enten malih kula malah kepengin ngarit kula niku. Nggih, kula kedhi nggih. Nah niki kabeh penemu gitu. Lek kula niku, lek kula mboten saking kirata basa mergo jenenge, tapi maknane ngoten pripun. Maknane lek kembang niku wau artine niku lambang cinta kasih. Ngoten. Dadi sirine kembang sing pundi mboten jenenge jenise kembang, nanging ala apike kembang karo sangkane kembang iki papan sing elek apa papan sing apik. Contone
aja nganti gunane kembang kangge sukuh iki kembang sing thukule saka kuburan. Nah, siji, loro aja nganti kembang sing sisane uler. Nah, ngoten. Telu, aja nganti kembang lek metik buteke dhewe tanpa tembung. Telu niku penting. Siji, asal usule saka papan sing reget utawa leteh niku saka kuburan. Nek kembang kuburan mboten apik. Ngoten lho. Loro niku kembang sing wis dadi sisa uler utawa sing tau dipangan uler. Telu, kembang sing ngepek diduteke dhewe ora tembung utawa kembang sing wis grog. Dan kangge sukuh niku ora oleh kembang sing grog lah. Lambange kembang niku lambang cinta kasih. Mulane wiwit kuno lek sampeyan nemen-nemeni kapel ngene cewek iku nggawa sepuntung bunga niku lambang cinta kasih. Dan nggih, lah mulane panjenengan ngirim bapa biyung sing wis wargi mawa kembang niku mergo panjenengan cinta kasih kalih bapa biyung. Panjenengan manembah manekung dhateng Gusti mergo cinta kasih kalih Gusti. Lek tanpa sarana lek mungguhe kula pribadi, lek namung omongan abang tok mboten marem. Dan jadi niki lambangi kembang ngoten niku duka niku anu sing penting ambune niku enten ambune wangi. Mulane bakul kembang niku nggih politik. Lire napa? Kembang sing kanthil niku lek bakul kembang mesti golek sing dikuncup. Soale napa? Soale lek sing wis mekar niku rong dina ayu ora didol. Lha nggih, tapi lek sing dikuncup seminggu sing ayu didol ngoten lho. Iku politike bakul kembang. Nah, sing pas munggo kula kembang sing wis mekar. Soale napa dirah gondone niku enten. Lah sing dikuncup ora nek ambune. Dadi niki nggih ditiokah yo biar yo tenanan. Jadi lambang cinta kasih terus boten namung apel ngene pacare nggawa seputu bunga boten. Kula panjenengan umpamane menghormati sinten ingkang sedo umpamane napa piatus sing pangkat ngoten kan nggih karangan bunga to nggih. Nggih namung mawon niku karangan udu asli bunga. Nanging niku mendhet saking maknane. Nah, kok pilih ngaten niki penemu niki rupa padha lan boten monggo mbok pilih ngaten matur nuwun. Umpamane kembang iki kan Sebenarnya bapak Ibu, kan simbolisasi peradaban Jawa itu angkasa. Kenging nopo kok simbolisasi kembang tolong. Kembang sing rupa tolong warna. Dados boten ngemutaken ingkang wonten kiwatengan sing paling apik menapa. Lek wonten lingkungan awake dhewe, menika lek kembang tolong warna menika kenapa menika hasil penelitian kula kembang sing berubah warna menjadi hitam tanpa melalui warna coklat. Niki yang pernah saya teliti. Lajeng kembang kantil utawi kembang melati, kembang mawar. Menapa werdinipun abang dumadi sangka biang, putih dumadi sangka bapa, ireng dayaning Gusti Kang Suci. Kula panjenengan menika gadah ampilan saking biyung, saking bapa lan saking Gusti. Pramila dipun sampurnakaken ampilan kula wau sing saking Gusti bali marang Gusti, sing liyan saking bapa sampurna bali marang bapa, sing liyan saking biyung bali marang biyung. Gitu. Dados wonten Jawa boten dipun sebutaken kembang melati, kembang kenanga, kembang mawar. Abang boten nanging dipun wastani kembang tolong. Kembang cuma dinding kula panjenengan sami menika saking tigang perkara nggih menika abang saking biang, putih saking bapa, ireng dayaning urip dayaning Gusti Kang Suci. Niki kedadipun tampurnaning pramila saking menika lekne wonten malang agem
melati enten mriki nggih melati utawi kandil menika kanggo srana nyampurnakne baliya marang mula-mula nira. Dados pramila kala wau kita terima kala wau niki nggih boten kalah. Ngoten to, awit ingkang dipun pendhet menika warnanipun. Nggih. Petisan malih kula nate dipun remen-remennya nopo ora kambang telek-telekan atau kembang ganyong ya kula jawab silakan kalau mau hasil penelitian kalian seperti itu yang gondone amrik, gondone arum terus paling baik silakan, itu yang paling baik di lingkungan panjenengan. Tetapi wosing ayo silihan kula panjenengan sami sing saking biyung nggih silianing Bapa Suryanto Satran ingkang saking simbokipun menika dipun sampurnaken dipun balekaken dhateng simbok saking Bapa dipun balekaken dhateng Bapa saking Gusti bali marang Abang Gusti kersanipun sampurna pantine Bapa Suryanto Satran gitu. Pramila menika wosipun lek mengkapipun kula. Lek kembang telon sampun kula ngawontenaken penelitian. Hari ini saya mengadakan penelitian gedang. Gitu. Gedang. Niki pun pinten-pinten tahun ada beberapa misalnya penelitian. Niku istilahnya lek nek kula nyilih ngaji kitab ini kan aslinya kayak gini gitu, ngaji kitab terus dengan meresani nopo meresani nopo itu TikTok ngaji kitab gitu, ngaji kitab sing sejati sing ora bisa diowahi karo menungso lan sapa wae srengenge ora enek menungso sing iso owahi lakune kala boten enten tenaga omahe. Gitu. Nuwun sewu perkawis kembang telon pancene nuwun sewu diterima kembang telon menika kagem sing urip menika kagem ngawruhi nyelingi dhateng pilihanipun dumadi namung kembang neng gelang niku nggih telon berarti maknane asli nggih gelang niki nggih gitu. Niki gelang niki telon niki niki lho niki urip lamongan gen nggih kados makaten kados menika dipun ranyani panajabe mangsulaken silianipun Jabang bayine Suryanto Satran mulai mula nira silian saking biyung bali marang biyung silian saking Bapa bali marang Bapa silian Gusti bali marang Gusti manjing wonten ing surya ruri wonten ing kasuwargan jati satu terus pertemuan ngajeng Nggih. Sangat ngaturaken panuwun kangge pertemuan ngajeng ingkang sae menika dhateng Pasirjo. Waduh gunung Dhateng Pasirjo. Nggih. Kalih ratus info mangke wonten mriku wonten mriki nggih. ini ngeten kula tak kedik nggih. Dados Pranata Cara ngendika ngoten niku wau niku menampung usulan saking Leres pisan. Leres pisan. Iki wonten masukan wonten usulan niku yen to wirawiri kadang tentu ngagung niku sing iso namung sebagian wong tembako nggih mboten saged sedaya niku karepe niku karo dingge napa papan sing kaku sekretariat niku enten papan sing kaku ngaten Nggih, sawane anggota ngoten niku
mangke dateng Pasirjo niki usulanipun para kadang-kadang mangke menawi wonten dawuh-dawuh saking kadang mangke badhe wonten sapasean Rama mangke swasa ngajeng amargi saningan kathah ingkang boten rawuh. Coba lek enten sing ngrasakne karo duwe kacat apa niku saged. Nyuwun sewu, Mbak. Dalam posisi iki posisipun untuk grup Pasukan Jawa Malaka. Posisi ini kan kata sing bermakna posisi kan ini napa perlu dengan adanya restruktural organisasi ini kula dadine ben ngoten lho apa perlu ditambahi strukturale kersane ben rawuhane malih ngoten lho karo kula ngoten niku kula suwun jane semua walau untuk kepercayaan Jawa kuatan ini napa to kok waduh kono-kono nyatane nggih jalan jenenge ra teko kudune ya cuma pisan pindho ben telu baru kudu teko kan ngoten nek pemangke kula pribadi pemangke kok ana sing belas sampai pirang-pirang pertemuan kok ndak tau teko niki napa namung niku kula anu napa niki perlu ditampi niki nanti jawabane keri mawon. ora nggih kan ngoten lho terutama ngoten niku Cocok. Kalau menika kula kan apa dengan pembentukan struktural niku menampung saking kan ngoten lho kaca-kaca. jadi niku memang anu nggih sing aktif mawon lah yang perlu kita ajak musyawarah. Nggih, kami kula usul sawetawis pertemuan ngajeng wonten Pasirjo menika mbuh menawi kathah ingkang sami rawuh. Margi kula kaliyan Pak Wahid nggih raya-raya dateng fisik ping kalih ingkang dereng terus terang dateng Bakung dereng amargi wekdalipun dereng wonten dereng bakat siru. Kula menyebut tanah ini kok, kula napa suni pirsa napa sampun. Ada Kiai Prada yang termasuk terkenal kan bisa Kabupaten Blitar kan ini Kiai Prada, dua rutinan dewe, kayak yang juga dua rutinan dewe. Atau ini enggak lah ini sistem manjang sana ben iso buyuk buru. Kolek kula namung ngoten niku. Mangke sawetawis supaya menawi wonten ingkangipun saking Pasirjo kaliyan Krebak menapa kajengipun para kadang menika. Mboten menapa dawuh malih. Tutup pun berani nggak? Loro Sampun rampung prakadang genyo dawuh mugi nuju prana sagunging para miyarsi apuranta yen wonten pakawula makaten para kadang mung menawi anggenipun kumpul syukur lungguh Bapak Adi Sakuwarga nyuwun gunging pangaksami menawi wonten kekiranipun semanten ugi para kadang-kadang Kasatuan Jawa Kabudar anggenipun sowan dumateng Bapak Adi Sakuwarga mbok menawi kirang langkungipun anggenipun matur tata cara tindak tanduk kirang prayogi nyuwun gunging samudra pangaksami ayu rahayu sagung dumadi Ayo.